semingis katon landheping Trisula tumandu ing sangga mungsuh tumandu ing sangga mungsuh kapisanan Hei, Petro. Mumpung aku durung nesu. Yen kena tak prenggake becik kowe saki Balya. Matura karo Diajeng Dresanala menawa wanita wis tak lamar. Wau teng mrika nggih ngoten iki. Teng mriki nggih padha wau teng mrika. Kula niki dudu bocah wisore pun wong tuwa. Yen nganti kula niki mangke wangsul ora oleh gawe, sesuk akhire kula mboten bakal kena dipercaya. Wong niku nek ora kena dipercaya niku elek-eleke manungsa. Kowe mengko tak paringi ganjaran. Kura ramata duwitan. Sing baku laku kula jujur lan pakula menika temen, ha niku sing kula jaluk. Awit kaya ngoten niku mangke bakal nampa cobaning dewa. Yen ing pitados wonten ngerti. Yen ana apa-apane aku sing bakal nyangga. Ana muringi kadang-kadangku mengko aku sing nanggulangi. Arak sampeyan lah kula. Monggo sedaya gesang wonten Pracapada tingkah laku napa mawon niku dipersani kang sing kuwaos. Hukum karma niku isih laku. Nek hukum adat, hukum alam niku iso kena diendani padane. Mlaku terang terwaca mboten wonten napa-napa. Toko-toko prepet beres udan deres niku jenenge hukum alam. Iso diendani niku. Tekate mlebu desa methek godhong gedang lan godhong sithik kudung. Wis bisa nolak hukum sing diparingi. Enten saminipun hukum adat. Kono kae pendak setahun pisan kudu disajeni. Nganggo sajen sirah kebu nggih nek wonten sirah. Nek mboten wonten cukup nganggo tewel nika pasangismu. Niku kanggo nebus. Iku hukum adat. Kono kae pendak dina Jemaah kliwon kudu nganggo srasaji kudu ana godhogane ndok bebek. Nggih nek bebek ngendhok nek mboten methik pentil sawu nika yo dicet. Niku pun kaya ndok bebek. Aku iki Baladewa. Lah sing ngomong sampean Marwata ya sapa? Kok dadi kowe mejang karo aku mboten kok mejang. Ngengetaken mbok menawi menika mangke kalipun. Sing baku Petrus gelem bali ora? Gelem bali apa ora? Ora. Apa kelakon tak jempalani dudu bocah cilik niku. Kula niki dudu bocah cilik niki pun wong tuwa. Pun tutuk lek mangan pedes asin. Nek pancen kula mati ni mergo teng atanipun Si Nur Mandura. Kula rilake nyuwun mati setan kowe. Oh, ingat.
pernalinganira Sidik Purnaming Sidik Purnaming mancat jajanira ngelingono lepasing pusaka Dewa Danu Koko Prabu Ripaduka ngantaraken sembah pabekti Karna kula tak tampa wangonipun Anggir Mandura kok wonten para damel katitik dawah saking Jumantara. Badhe kula sasi kusaman nggih nderek midhangetaken. Yai Karna kula pun Kakang tumuju kraton Garbasumi. Wus sarbuk atur pun Kakang marang sinuwun lan ditampa anggonipun Kakang nglamar putri calon bojone Sarjogsema. Oh nggih, matur sembah nuwun sanget. Sampun siyaga plangki jumpana Tandukremun ingkang pinangka cawis kangge mboyong putri. Tumpuk dhisik. Tumpun dhisik. Lho kok malah ditumpuk pripun? Ngaten kula sasi semen. Yayi kula praptanipun Kakang Swan Kersa dalem sinuwun bebarengan karo tekane Belu Buntung Petruk. Belu Buntung Petruk kasebut diutus marang adiku Sidrasana supaya uga nglamar Sekar Gedaton bakal didapati karo putrane Dresawati. Oh nggih. Ing kekasih Raden Wisabrata kula sampun mangertos mireng pawarta dereng pinanggihan larenipun. Lah ana ing kono Petruk tak kandhani ing werna-werna dheweke ora kena domongi nganti pun Kakang ngejak metu njaba tak dupak ana stinggil Banyatrata kok ya tanpa duweni rasa wedi. Tekaning Ndata Petruk tak tarik kanthi becik-becik panarinipun Kakang trima pun Kakang cucul maringi bondo maringi duit karo Petruk supaya matur karo adimu Sidrasana yen putri wis tak lamar ora gelem malah mejang. Lah gandeng dina iki pun Kakang kedrungan kamur kan Petruk ing pangangka bakal pun Kakang perjaya atak ajar musa atak tubruk Petruk nyandak tancek pun Kakang dikipatke tiba kene iki ali-ali kena loro. Lho ngipati kok sambi nyopet kok ya iso. Oh iya. Saking dawuhan Koko Prabu gandeng Yai Adipati bisa ngrerimu karo Petruk Petruk kandhana sedika Koko Prabu.
Aduh, mboten nyono mboten jimpe bilih badhe pinangi panjenengan Gusti Adipati. Iya Petro. Sungkem bekti kula konju. Iya tak tampa. Bapakmu ora apa-apa to, wilujeng nggih. Adiku Janaka kepiye mboten nate sowan mriko. Ora tau sowan madu apa sebabe? Gawean kathah. Timbali mriki. Ha kok ora mligi ngetutake Janaka pundi sing ngene akeh nggih. Wong kok ngono. Kuwi jeneng ora tresna karo mong-mongamu. Ha iki mboten ming kula kok kathah sing nglampahi. Kancan saniki niki panjenengan prasa piyambak antas kula. Ming dapur Panakawan kruyuk sumbangan pirang-pirang. Kuwi jeneng umum srawung karo sedulur. Lah nggih. Nek ora tak rewangi adol-adol kampil ora. Kang Rai Surti Kanthi ngoten nggih. Bojoku apa? Lah ya isih lah bojo. Oh nggih. Syukur. Diwet-wet. Wong direwangi nyolong-nyolong. Selemungan. Kok ngerti nek Surti Kanthi ki laku nyolong? Nah. Dadak ngungkap sejarah. Panjenengan gandrung-gandrungipun kan Kang Rai Ndara Surti Kanthi niku rawuh tengah wengi kula pun teng njaba nginjen kalih Kang Rai Permadi kalih Ndara Banawati dek tesih prawan piye. Oh. Yai Banawati isih timo nggih tesih prawan. Tesih prawan geger-gegerke wong. Wong saniki randha men gegerke wong. Kok ngerti antaripun yen rawuh wonten kedaton jam 1:30. Totok-totok sur. Masuk apa ya? Surti Kanthi nika kaya kula nggih. Apa bodong? Lambemu ing anu ding Surti nanti sing ora-ora malah saiki kagungan putra siji kakung tak jenengi Wersasena. Wah nggih syukur. Wah kula marem panjenengan palakrama sing nglelabuh Kang Rai Ndara Permadi seneng kula. Seneng terang. Iso tekan seprene dadi kaken-kaken ninen-ninen. Iya. Kinten-kinten yuswa pinten Kang Putra? Udakara ya 20 taun. Oh nggih. Babakane anak kula niku. Babakane anakmu? Nggih. Anak kula kurang luwih nggih 18. Putri. Wong senajan anak kula wedok wae. Ayu. Anakmu ayu nggih. Kok iso? Ah wong celeweng bojo kula. Timbalan saking penurut tenimbangane nganggur kan. Bisanan apa? Ayo ora apa-apa. Ora apa-apa saiki anakmu nandi. Pun mati. Wong nek ra kal wong anak mudar apa-apa. Petro, lho aku tak kandha ya. Nggih. Kowe tekan kene nglamar Dewi Indrawati. Nggih. Saking sanipun Ndara Ayu Betari Dresanala badhe pun dapaken kan purunanipun. Nah, ingin kekasih Raden Wisabrata. Gandeng kuwi bakal didhawuhake karo Sarjaksuma. Matura karo Diajeng Dresanala menawa wanita kasebut bakal tak jaluk tak dapake karo Sarjaksuma. Ewadene yen pancen
Prunanku kepingin bakal palakrama Siwisabrata. Kon milih wanita sak lingkubing kraton Ngawangga. Mengko sing nanggung jawab aku. Aja melu-melu. Sing mantu diajeng ning mengko aku sing ngrakati. Wah, nek janipun upama kula ngaten nggih seneng. Ning gandeng menika Ndara Drsana niku ya marem-marem niku wong katresnanipun Kang Purnan menika kalian Putih Garbus Mundi pokokipun dipun bantu. Kowe bali yo? Ah boten. Yen ora mau karo aku kok lakon aku iki muring kowe tak pol tangan. Gusti kula sasi prisa nggih. Penjami ora namung titah sewantah. Dukanipun sinuwun Ngawangga menika wau duka ingkang nerjang serak. Nerjang sarak nyingkir leres. Yen kanthi dasar mekaten ampun mari kok panjenengan macan ngamuk mon kula wani lho. Rasa tangan Pak. Ing atase ming Panakawan karo bendarane kok wani. Lara apa sing tok jaluk tok anggap enteng apa kowe? Tangi ngenteni gedung. Paman Sengkuri nggih. Kula mangertos anggere dipati duka kalian Petro. Rada mangkal karo Petro ketok ngenyek. Ampun kajeng mboten apa-apa. Mangke kula ajari, Pak. Orang rumah ming Panakawan. Prandek rek nyiwara saenakmu. Hati-hati mek ejem. Tunggal dhewe Sengkune grumat-grumut pengaco ae. Pengaco, pengecut. Nek muni ngelek-elek Pandhawa iki entek golek kurang amek. Burung karwane cengele dhek iki apik. Iya, engko angger marai ati-ati. Ora wong kok klonyomi temenan.
menika yen kalian Petruk man badhe tegel cok mboten saged. Awit piyambakipun menika jiwanipun jiwa tresna kan sami-sami. Kok saged ngaten. Kula sasi prisa gimana? Petruk kula para tangan niku mboten males. Mongko mboten mingset. Lajeng nyandak bangkan kula cek dubat tabitke. Nek le mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning to buyer. Kapinujon anggenipun nyepeng menika mrucut. Kontal ning cendhik ngoten lho. Tututi Petruk mlayu. Sareng Petruk pun kliwati kula. Tiba teng pengkang kula pun tampi cek seleke lah denger kene. Sosial iki. Nampani cek seleke lah nggih. Lah saenipun wonten ajengan nyembah kalian mlampah gleleng nika lambene menjep. Oh ngece. Wong tuwa den jepi. Ngejepi dadi enom ngene ora apa-apa. Kepeksa kula tegel, Mas. Monggo mawon. Lenggah mangke badhe lepasi pusaka Wijayadanu. Angsal ngawuh ngatos-atos mawon nggih.
Duh. Pejah kula paman. Aku iya. Paman sing wong tuwa kok ora dong. Wong agek kahanane kok ngene kok ya adus. Anak ade kok sak kathoke kaya ora. Niki wau kula mlumpat kecegur mlumbang. Oh, mboten sirah mboten. Kula pun tau teng omah mon klero nyegur kolah. Lah sebabe wis kebacut mendem. Ranana wong nglerem ka. Malah sing ora-ora kepegel kula nyegur kolane. Ampun ngendika kalih sinten-sinten. Malah dumungke ning tratak ngono. Petro pancen kurang ajar. Saged kerbat pusaka lajeng pusaka pun notrongaken kula kuwatos yen kula pun pejahi ayih. Mijil saking telenging wana andulur lakuning sang Puspadenta ing Paman Sengkuni kula ngger pitumbasanipun temanten gampil kelebet pinangka angel. Lho kok le sulit teman. Gampang nika klebu pinangka angel menika lajeng werdinipun dos pundi. Senjata cakra pinangkanipun dawuh temanten pulang geni. Menapa pusaka dung kala misani kagunganipun Nyai Arjuna kangge srana dawuhing teman. Iya, lajeng angka 3 Mutiara Sesotyaning Wari. Lah niki gandeng pusaka kalih sedaya sampun nanti mangertos. Namung yen Mutiara Sesotyaning Wari dereng wonten ing mangertos. Kula nyuwun sanget Yaya Adipati wis padha dikanthi kadang-kadang kula Kurawa nglebur laku jalak peningan jajah disa Milangkori angpaya mutiara kasebat. Oh iya kula badhe manggi Yai Kresna ngatos-atos nggih. Jalan
tinon ing pamiyat busana manika warna renggeng kencana abro bandira layu kumitir sindrang ponder sing maruta serna kumaraning wiyat mangtian kumlebeting dwaja surusu brastra kayu kaprapal ron mawuranjaing siti ron mawur kaduping angin kukila bubarasu paripurna peperangan ing kuban kraton Garbasumura antawisipun Kirakantong bolong mensah marang para Kurawa ingkang den pandhegani dening Natamandura Prabu Baladewa dupi wis cinaketan Wanudya putra dalem peperangan kandhek padha sak tanika sinuwun Mandura arsa ngupaya nata Ndrawati bidaling para Kurawa semedya ngupaya mutiara sasodyaning warih kosok baline Kirakantong bolong nyengkaken genya lumaksa upama ta bisa kaya diuncal-uncalke jumangkae ngampe daya-daya tumeka kayangan Trisila Geni minggah wukir sengkan-sengkan anut bambing kaprel mamiring nerajang sulka mapit mergi kang sempit wis kesulak ing dalu surya datan kaeksi swara kutu-kutu walang atego manika warna ingkang kinaro dedamaring laku mung kumalaping lidalan tatit setindak noleh sejangkah mangu sigeg inggih wonten madyaning wana kocapa kang pinangka sinambeting cinarta ing lenggah wonten ing Kraton Dwarawati Prabu Sri Kresna denadhep inggih putra Raden Wisnu Brata apa dene inggih putra Narendra Traju Trisna Prabu Nrakasura ya Prabu Stija nggih sami sowan sami ajrih ketingal renteng runtur kaya gandeng koncane
Ing kraton Ndrawati ya kraton ing Dwaraka.
Senajan kraton Ndrawati datan sepintena gengira nanging klebu kraton iki sampun sepuh. Patut yen to den kondangaken pangleburing angkara murka. Awit kraton iku jaman semana dipun lenggahi Wisnumurti. Natkala Prabu Wisnumurti nampi paswargan ingkang kelenggahi kraton Ndrawati Nalendra Gandharwa ingkang kepanjejuruk Prabu Udakala Kresna. Sapengripun Prabu Udakala Kresna, kraton Ndrawati den wekuasani dening Nalendra ingkang mestaka Dwipangga ingkang kepanjejuluk Prabu Getah Banjaran. Prabu Getah Banjaran musna ingkang wasani Nalendra Ndrawati Nalendra sepuh. Gegaduhan kawicaksanan ingkang jejuruk Prabu Narasingha. Sasampunipun Prabu Narasingha negara Ndrawati den asta putra Raja Mandura ingkang asta pusara ngadil ing Ripalenggan punika. Ingkang kepanjejuruk Prabu Bathara Kresna ya Prabu Alimurti Sastra Sumpena ya Padmanaba. Nalendra kang langkung wicaksana ini saderengipun winarah gegaduhan pusaka Triprakara kang manjing dadi pasmaning urip. Senjata Cakra, Puspita Wijaya Kesuma lan Kaca Paisan. Ing kono pinangka dadi wasemon urip sangeti marang pamulting budidaya lan rasa. Rikala ngrasa keprabon ingkang sinuwun lenggah mengkeraken para abdi bedaya ing wonten pasiban netepi kewajiban ingin tansah secaketan putra ingin dadi Darsana satriya Paranggaruda ingkang kakasih Raden Sambaya Raden Wisnubrata. Sumungkeming paswanan suku Jaja teken janggut ngapurancang. Natkala semana Raden Sambaya nglarapaken piswanipun putra Ndrawati nglenggahi kraton Trajutrisna. Prabu Setija ya Prabu Bama Narakasura Nalendra kawis kondang Seti Madraguna dasar gegaduhan Aji Pancasanya kondange Aji Pancasanya. Kena lara luputing pati prandini datang Darbi Watak ingkang kongas datang Darbi Watak ingkang kumalungkung lenggah jajar wangkang paman Raden Sencaki Raden Rasmindra Raden Singamulang Jaya kang mungging pangeran sang nindya mantri muka pangarsa Patih Udawa ingkang tenang genah pranata para narapraja
Amblabar Pindo Jalatri Sirep Paseban Bendike Panca Jamyumi Wangkung tanpa tinabuh minangka hormatipun ing sira yen topin jusine waka ing kunarsa kadar pangandikan kepareng luci tanggri Sigrapala kang tumingal campo prang kang samya medali lir tatis wilting godhong danyangkung manguncang niti benjang sangat dimicil latinyo medali wuwus
Aku tak takon lho kok dadi kok muni iki. Muni wae wong. Tekate ora memangane kaya. Ah iya. Guk, Lun. Aku tak ngendikan kowe menengo sik. Piye? Kowe menengo rasa omong apa-apa sinambi karo mangan-mangan. Mangan watu apa? Aman Raja Swara wonten dawuh nggih. Dados sedaya Purwadya Bala ingkang kadhahan sikap dedamel menika istanipun lepat. Oh lah. Istanipun wonten paring dawuh menapa saking Kang Rama diri panjenenganipun anak Prabu Katimbalan sowan. Boten nginten. Estu boten nginten. Yen penginten kula menika Ndrawati wonten bebaya. Nanging jebulipun boten. Isinipun kula Katimbalan Maju menika adawan nglamar adi kula Samba badhe pun palakramaken. Oh ngaten. Ewa dene man putri ingkang kekasih Dewi Indrawati pun Probati menika mboten namung setunggal kalih tiyang nanging saged kelampan ratu-ratu Mancanegari. Menika ki badhe mboyong wanita kasebat. Sebabipun menapa kok kangge perbatan kados jagat menika namung sak godhong kelor janipun ngaten. Nanging Rama kagungan pamanggih gandeng wedha menika negari Ngamarta menika nampi pepeteng. Miturut saking sasmitaning sawata manjing dhateng Pralan Pita. Menika saged tata titi tentrem menawi boyong wanudya wayu. Pun Indrawati pun Probati. Ewa dene para putra-putra Ngamarta mboten wonten ingkang gadhah niat palakrama mila ajeng keng putra Yuga kadang kula Yai Samba ingkang badhe pun palakramaken. Ngaten. Kula suwun kan sanget Wadya Bala Jawa, Wadya Bala Gandharwa pun kempalaken pados tuturi lampah kula. Angampil upacara banyak dalang kangge mboyong wanita kajengipun bombong lajeng siyaga tata-tata plangke jumpana tandukremun. Dedamel pun simpen. Ampun ngantos ketinggal, mangke mindak dianggap prajurit bakal ngulur perang. Oh iki ngaten. Kepareng ingkang Bapa nyuwun pawin bidhaken wajibipun atos-atos. Wetenge kena nggo nyuwuke. Iya. Ngopo, Guk? Kula wektu niki rumangsa bombong lan bingah. Bingah kula, bombong kula diri panjenengan saged bekti kan tiyang sepuh. Malakramaken Kang Rai pun Samba. Iya, Guk. Nani. Kejawi menika kula seneng banget pikir kula jalaran Traju Trisna iso gabung karo Ndrawati. Ateges kula kalih Bindung bakal srawung karo Sencaki Udawa Samba. Apa sebabe wedi? Wingi-wingi niku sing nglototke niku raja-raja sing teng cengenges nika. Angger kepethuk Sencaki mesti gelut. Duantemi lah kula ketir-ketir
Nek panjenengan ora kelakon wong keponakan. Mulane kuwi to. Ya seneng lu awake dhewe iso nderek Sencaki. Oh ngene Kang. Nek gugu aku aja cerak-cerak karo Raden Sencaki jalaran miturut naluri ya. Semar kuwi rada beda. Nek Semar ki kita wong menang-menang kaya ngono, sapa sing ditutke Semar? Apa sing disedya kelakon? Kepengin dadi ratu kelakon. Kepengin putus ilmune kelakon. Ning sapa sing ditutke togok wonge arep ampuh alat. Murah kowe ngomong Sencaki aku malah ora cocok. Ha ndak mengko ora ana Sencaki kalahan iku ora ana. Agoda wesi kuning. Godo wesi kuning. Ampuh wae. Ampuh ora nek ora kowe sing ngomong. Nek kowe sing ngomong ilang dayane dadi. Ora didaya apa-apa. Karu-karu. Godo kuwi jane nggo nempuh perang. Nek kowe melu Sencaki, godo ora ana gunane. Minggu jaga-jaga nek ana suguhang. Tak buang kali mati we. Togok, Lur. Aja rembugan karo adimu Wilung. Sing bakutut kuwi lakuku kok monggo prodekku yung-yung. Yeah.